gandane Kang Sekar Kadjun lan kembang menur Kang Iswaharu winolan ayat-ayatan gatiku sumo mangambar-ambar pawaring kuku sing tupo kangku melun kelon-kelon meko lir mimbo batoro ing lu kok ana telore memang timbo jebule kedang sebelah ndi to sawahe sampean sing anyar kuwi to Pakno. Lah ngene iki terus piye maksude? Lah jare sampean kok njeboli telo. Tapi iki telo sik cilik-cilik to, kok sampe jeboli kaya kena dibadok ngene iki. Wong telone sampean rata-rata sak meniki kabeh Pakno. Peh, angger ngongkon kowe, dadine mesti sik legincing ngene iki. Yo sabar Pakno. Sampe nek gak ngongkon aku arep ngongkon sapa? Angger diomongin mesti jawab. Arep tak keplek nih kok diwas mudiar. Dajal podo kecentete, dilek nih panggah wani gini. Walah, tiba-tiba Pakno kadek mau ngecat wayang toh. Arep udan tak ewangane, besak nih. Jenenge telo gedhi yo ngene iki. Genah kowe. Yo genah Pakno. Lah nek genah nyapa sing jebol kok telo cilik iki. Belajare sampean aku dek cilik. Makane sing tak jebol telo sing cilik. Lah nek aku jebol telo sing gedhi, kok mbok salah neneh kaya kae. Ini lho kok. Wis tak jak omongan kowe ben genah ya. Bucah cilik kuwi umume bayarane yo cilik. Wah, mbok atur ngono kan besok bayaranku panggah cilik lho, Bos. Yo ora toto. Suatu saat besok tumbuh dewasa, bayaranmu yo jelas gedhi. Ora mungkin. Kok iso ora mungkin lho? Lah aku lho kecentet iki, Bos. Wes, iki pokoke anggere diomongi mesti kakan bantah to. Lah nyapa tangan menika cet ya? Arep ki opo? Ya nutukne lek mung ngecet wayang kemu to, Pakno. Lah slak udan nek. Lah ya ngono lho to. Dadi tandang gawe kabeh kuwi nek iso rasah ngenteni diomongi. Wiki jane gendeng opo piye to, Dol? Yen nang kok, Pakno. Anoman iso mbok cet ireng lho. Kudune kan yo putih to. Wah, lek putih wis terlalu usum lho, Pakno. Usum padak mesti jan. Lagune jane lek yo wis enek to. Rang ngrungokne ya kuping budek berarti. Anoman si ketek putih.
kok iso mbok cet ireng koyo ngene iki lho. Terus parpe anoman si kethek ireng. Arep ngrusak pakem kowe, dikeweplok dalang sak Indonesia kapok kowe engko. Nyapa ora mbok cet lurek pisane ben anoman si kethek lurek ngono. Lah terus piye nek Pak No? Wis kadung iki. Wis wis. Grene. Wis saiki marto telo iki. Ngongkon kowe kat mangi banyak sile gincinya. Gok jarian. Lah iya. Wong jenenge Raden Anoman lha kok dicet ireng meles kaya ngene lho. Rahono pada pangkling gingko. Langsung pacul ndasku pisane lho, Bos. Karoane ben tugel. Ku masa aku lekmu sentimen lho. Oh no. Sepurane yang dut. Nyapa gambar rapi gak ndut pisan. Karoane mataku ben picek. Piyo? Terus nolih, lekmu nyekso aku, tak popo. Mandak ulan poso. Ganjaran aku lo benakeh. Lah ganjaran tak kondi. Lah mbok zalimi iki. Wah, kok pengganti kok maksud atau Pak No? Jare mbok kon marut, sedop ora. Tapi ora terus sak kulite ngono kuwi totol. Mbok kon mendem ben bongko ngono apa piye aku? Wah, berarti sampean raruh Pak No. Telo nggon gizi, ya ning kulite iki. Kowe kok somong nggon gizi ning kulite lho. Terus nalare piye, he? Wedhus sampean mbok ora tau pakani telo atau Pak No? Delokan wong makan wedhus ngono kae. Tak mesti kulite. Berarti aku mbok padakne kaya wedhus ngono ya. Wis nyale. Tak parut dhewe. Bos. Bos. Nyapon ne. Endi? Dan kayak kiri opah sing mbok disen.
Lah nyapa kok sik panggang begegek ning kono ae. Tak biadem telo wae engko. Mosok bayaran sakmene dia usum to, Bos, Bos. Nah. Iki gorene. Jatuhin aku tuku teko India kena lo, sembok kutah nih kaya ngono. Hehehe, kok adomen tuh Pak No? Weh diomongnya malah gue tak bacok jatmu. Aku Pak Lah nyapa dia muncul lewat kono kek? Gak apa-apa tenang tadi, Mindul? Gak apa-apa, Pak No. Alhamdulillah. Untung sama ini bener wong wedok. Tapi kayak wong lanang, Dik Mindul. Maksudnya piye, Wi? Maksudnya bener sama ini wedok. Tapi tenaganya kuat kayak wong lanang, Nono. Walah, ya jelas, Nono. Karena aku sudah lama menjanda. Menjanda apa pi masak wayang kulit, toh, Pak No? Sama ini piye, Dik Mindul. Wong wayang kulit kok dimasak. Itu supaya kena diuntal. Enak wayang, enak bumbu. Walah, gimana ceritanya ngini lho, Dimintul. Aku harap nggak lawung di persiapan buka engku. Ya kok masak Dewi dek tibuk nyanti? Oh iya, sepurane sampean rung tak ceritanya ya, Dimintul. Nak tibuk kan lungo nyusul mbok itu. Makanya bisa naik perang-perang sasi ini. Lawaku juga bisa ngini iki. Ini dia Mindul. Wis Pak No sampe nunggak usah susah. Iki letak gawak nih lawuh. Apa dia Mindul? Walah, sosis ayam oke to. Duh, isinya kok malah akeh ya dia Mindul? Jelas no. Lek sing kuwi isine 15 plus 1 pis Pak No. Lah nek sing iki isine 30 plus 2 pis. Lah nek iki yo makanan favoritku kat biyen to Dik Mintul. Cocok gawe sahur apa meneh gawe buka puasa. Jen mantap pokok. Iki lho yo cocok gawe berumah tangga kaya aku Pak No. Rumah tangga. Maksudnya sampean saiki kan dhewean to Pak No? Pak No? Pak No? Piye Dik Mindul? Omonganku ki mang enek sing kleru to. Sepurane ya. Gak Dik Mindul, sampean gak kliru kok. Cuma aku malih kelingan diwu. Biyen tau omong pengin buka usaha sosis ayam oke. Mergo jari regane ekonomis ngono lho Dik Mindul. Sampean sing sabar ya Pak No. Kan jenenge aku. Oke, Dik Mintul. Jajanan paling oke. Aku nih bikin lagi. Oke rasanya, asik buat nongkrong. Nyapa tadi Mindul? Iling poso Pak No. Tapi wis adan iki. Adan luhur iki, Bos. Wah, adan luhur to. Tapi kok padha karo adan magrib ya, Dik Mindul? Peh, jenenge adan luhur karo adan magrib sak donya ya padha to.
Ganjaran to, Ndut. Aimu nek. Slamete patule marang nek ndiasmu. Jatok nambakne nah aku. Nambakne lek ndiasku sik utuh. Nek apa mau wis tugel, terus piye lekmu nambakne? Tugel diganti ndas kirek nak yo kenek to, Ndut. Heeh. Engko terus ben nyuwatek raimu iki. Piye kok? Ndut. Tibake awakmu sehat tenanan to? Laran sik apa piye? Karo ngusungi alon-alon ngono. Beh, kuwi jenenge padha ae karo gak leren, Bos. Maksudku ngene lho, Ndut. Nek wis dik lara, aja mbok paksa. Saman yo aja ngono no, Bos. Masih aku lara kudu panggah kerja. Iki lho wis arep riyo. Mosok sampean tega sok ben aku nglencer udo tanpa busana. Kuwi ora tega. Kuwi terus piye ya? Terus piye apane? Masalahe wis sok ben wis ra bayaran lho. Heh. Beh, kowe iki jane ndek utek gak to, Bos? Wong kerja arep ra mbayari lho. Lah rumangsamu nek ana dokter kelas koyo ndek iki mbayar nggih kawul apa piye? Masalah. Tibake nekane dokter ndek ingin bayar. Ngawur ya. Dokter sekolahnya larang. Luar mau bayari lah. Wong potongane kayak telo goreng nek sekolah barang. Bos, gorengan gak, Bos? Jane ngerti ulan poso apa ora to? Kok wira-wiri nggo panganani. Bakul bekon mancing yo ora payu to, Bos, Bos. Sik ta, Bos. Aku kok koyo gak asing to karo wajahe wong bakul gorengan kuwi. Iki bukan dokter ndek ngene. Piye to iki? Dokter bakul gorengan. Kuwi ngono Jaimin. Kang dokter jahe mandi ini, gimana? Oh alah, berarti kembar no ya? Tapi kembarnya kok ya kembar pada ramai perih. Wis tondut, sing tenang. Rio yosok mbien, gak sah bingung weh. Jenenge juragan karo anak buah panggah mikir. Lah ya kudu ngono no Bos. Lo udah jalan pas ora. Kalsanya lagi Bos. Beh, suruh lo ya. Tiba-tiba sampean perhatian tenan karo aku. Sik toh Bos, sampean gak keliru toh. Biru piye to, Ndut? Lah mosok aku nglencer sok mbien mbok kon gawe kaos iki. Ngawur e. Kowe golek kaos ngene nang toko ndi-ndi nggon lho. Ora bakalan metokne. Ya jelas ra metokne to, Bos. Lah ngiki lho. Kaos sirup. Berarti urung genah wae. Rene. Bener, Ndut. Iki kaos sirup. Tapi bukan sembarang sirup. Mergo wis dadi langganan aku mataun-taun. Dari siap rioyoi, minuman itu mesti sirup Kartika.
Makanya tiap tahun sama nulis kaos ini ya bos ya. Ngomong ya. Ya. Tuh, nak kaos ini susah, omong aku tak kayak ini. Oke. Eh, bos, last group-nya cek gak? Harap nyapa, weh. Sorry bos, lali aku. Poso ya. Bos, ayo. Oke. Kira-kira Pak Nono supura ya. Wayang serusak nek cat kemung tak ejoli wayang kuki. Arep rata ejoli tapi engko wong ngejak bukber. Terus piye iki? Kilo dik mindol rasa tenan iki masa sawan tak brakne terkerap bakal udul bani. Peh, yo aja ngono to Pakno. Seneng iki sampean lak aku bongko. Maksude tertekan kuwi lho dik mindol tercili. Walah. Wow, lha kok enak panganan enak nek kene. Masalah enggak Mbak Mindol. Ya wis yo Pak No, ngono aku tak mulih dhisik. Aku ki mang lali urung nyiapne tak jilan barang e. Oh ngono Dek Mindol. Lah iya to. Pak No koyo doyan panganan kenean. Lek doyan pra ya wis entek ket mang. Oh iya, sampean no bar traweh engko repot po gak? Yo nak biasane aku bar traweh kuwi tak harus sampai sewengi-sewengi Dek Mindol. Jawa kok pe tak kon ngancani materi takjilan nek masjid-masjid Pak No. Ya ora masalah Dik Mindul. Engko sementara sing darus ben cacah kuyai. Tenan ya Pak No. Heeh. Matur suwun Pak No. Oke, oke Dik Mindul. Wah, ketok dhewe wis santen magrib iki. Pas. Alhamdulillah, wis sadar maghrib. Sik. Kok kayak baru kayak mang. Tapi nak ndelok senging ini wis terlalu minggir ngulon ya berarti wis positif maghrib iki. Wah iya. Lagi ditambahi es batu lah ya lu seger lagi. Loh, lah nyanti panganan ini kamu. Lah kayaknya wayang ini ki. Mau kok selawasi aku udah tahu di wayang ini ki. Cahaya perut
paling enak tuh jeneng badak supaya kiri. Kepada orang Boyolimi, Pak Nur.